Ya jagat pangestu ngoro. Wayah Bathara jagat Hyang Agung. Mugia tansah ngayomi marang negara Wirata saisine. Kaki Prabu Ndorowati. Kaki Prabu Ngamarta Werkudara lan kabeh putu-putuku. Wiwit budal bali marang negara ing Wirata, ninggal marang pesanggrahan Randuwatangan. Penggalihing pun yang tumpang suh ribet nggonku bakal matrapake. Sarta nggonku bakal nyelehake marang rasa pangrasa. Putu patine si Duryudana ana ing Tegal Kurukasetra dadi tandha purnaning Bratayuda Jaya Binangun pundhating lelakoning Duryudana sakurawane ingkang hambek angkara lan dadi tandha baline kamukten Ngastina lan Ngendraprasta marang wewengkon panguwasaning Pandhawa. Nadyan kudu mawa pangorbanan muncrating marus pecating nyawa ingkang ora iso diitung sanak kadang sentana kawula klebu kulawarga dadi pitukane baline kamukten ing Pandhawa. Yen upama iki aku kudu nangis, mesthine wae ana bab-bab ingkang pernah lan pantes ndak tangisi. Aku jejering wong tuwa ngibarate kaya dene ngulatake marang solah bawaning anak ingkang luput saka bebaya pati nanging nandhang cacat raga selawase urip. Putu-putuku padha mati, anak-anakku padha mati, kabeh mati ana ing peperangan. Lah kok aku sing gerangan kaya ngene isih seger lan isih cetha nyawang marang gelaring jagat. Kresna, mula aku kandha mau ngarep lamun tumpang suh nggonku bakal matrapai kahananku iki, terus aku kudu piye? Apa pantes lan memper aku ngucapake syukur marang Gusti dene Pandhawa bisa lulus nggone padha nglakoni Bratayuda kanthi ropian-ropian ingkang kebak ing kabungahan? Apa pantes aku ngrasakake marem seneng yen to ngelingi marang patine anak-anak lan putu-putuku kabeh ingkang padha dadi tumbal ana ing Bratayuda? Mula coba saiki gagapono gelar lan gulungen. Yen wis Pandhawa menang kaya ngene iki sing mbok rasakake apa? Tumanjane nggo nendi? Sing mbok gawe marem kuwi nggo napa? Aku yen weruh kukus sing isihku mendheng ana Tegal Kurukasitra kae, rasane kepengin banget mbahmu iki mati obong ana kono mbelani marang anak-anakku lan putu-putuku sing padha gugur ana ing peperangan kae. Puluh ngugup kemenangan nanging kudu ngorbanake marang sedulur, ngorbanake marang kulit daging, terus tumanjane nggo napa? Kresna, Kaki Prabu Ndorowati. Nuwun sewu Kanjeng Eyang. Menawi pandanganipun Kanjeng Eyang menika katujukaken dhateng ing wayah ing Ndorowati, kula menika malah gumun dhateng kamontenanipun Kanjeng Eyang. Lho, kok gumun piye? Aku ngudar gagasan kaya ngene kok malah mbok gumuni kuwi piye? Kaya aja sembrono lho Kresna, aku iki ngrasake tenan. Iki aja mbok anggep tembung sembranan. Mangke rumiyin to. Kula menika ugi badhe matur saestu, kula menika mboten badhe sembrono. Wis kage kowe matura. Piye? Nuwun sewu, kula menika gumun. Kula menika gumun kaliyan paduka Kanjeng Eyang. Mila kula waspadaaken wiwit budal saking pesanggrahan Randuwatangan ngantos dumugi negari Wirata ketingal pasemon paduka Kanjeng Eyang ingkang tansah katingal cawus guwaya. Wiwagli gaping paningal ingkang boten tajem. Jebul pinanggihipun wonten samukawis ingkang ganggubel wonten penggalih paduka Kanjeng Eyang. Putu Prabu. Jarine Putu Prabu kuwi titi sing Sang Hyang Wisnu, kena ngapa dadak tambuh perkara kahananku. Yen lumrah Putu Prabu mesti bisa maca marang batine Matswapati. Nuwun sewu. Kula badhe munjuk atur kawiwitan nalika kula minangka duta dipun utus dening para Pandhawa hanjabel negari Ngastina. Nalika semanten ingkang penggalipun kobar makantar-kantar menika saking pangraos kula malah paduka Kanjeng Eyang. Ingkang boten kendhat anggenipun tansah ngajab peperangan Bratayuda menawi Kurawa cukeng ngekahi Praja Ngastina lan Ngamarta, Pandhawa kedah ngrebat sarana peperangan. Nanging nuwun sewu, kenging menapa sareng sakmenika sampun kelampah malah sampun purna kanthi kemenanganipun para Pandhawa Lah kok penggalipun Kanjeng Eyang sakmenika nembe nandhang gegetun dhateng lelampahan. Menawi cara Kresna menika mboten wonten ginanipun, tegesipun Kanjeng Eyang menika tiyang sepuh ingkang pupur-pupur sak sampunipun benjut rak ngaten. Aku ora getun. Aku ora getun, Kresna. Aku ora getun marang peperangan kang dumadi jernyatane Pandhawa ingkang ngukup kemenangan. Nanging jeneng wis lumrah. Yen aku wong tuwa ingkang tinuwakake dening Pandhawa, banjur jroning kemenangan iki aku kelingan marang para senopati kang padha gugur, padha mati ana ing peperangan, mongko kuwi kulit dagingku dhewe, Putu Prabu. Nuwun sewu. Ing nami perang menika pitanganipun namung werni kalih, menang apa kalah, mukti apa mati, ngaten kemawon. Turta para senopati putra wayah majeng wonten peperangan menika mboten sarana pineksa. Nanging sami ngeklasaken dhateng gesangipun kinarya tetombok kemenanganipun pepunden. Menika sampun sakmesthenipun. Malah saking petangan kula ingkang sami gugur menika dados satriya kusuma bangsa ingkang boten badhe banger bacin asmanipun nanging tetep badhe arum mangambar. Karana lekasipun anggenipun sampun purun bebela dhateng sesepuh lan pinisepuh. Putra wayah ingkang sami gugur menika netepi jejering anak ingkang sampun sakmesthenipun nyuwargaaken dhateng tiyang sepuh, mikul dhuwur mendem jero dhateng tiyang sepuh. Lelampahan menapa kemawon menika menawi awakipun kamulyan, mesthenipun inggih sampun satraju menawi kedah tinumbas mawi pangorbanan. Lah iya bener. Kowe iso matur kaya mengkono kuwi merga kowe ora rumangsa kelangan marang anak, kowe ora kelangan karo kulit dagingmu ana Bratayuda. Mula aturmu enteng wae babagan perkara iki. Lho lho lho, mangrumiyin, mangrumiyin. Nuwun sewu lho. Menika mangke mindhak salin perkawis lho, Kanjeng Eyang. Srawung kula kaliyan para Pandhawa menika wiwit kuncung ngantos gelung, wiwit jabang ngantos laprang. Pandhawa nandhang sakit, kula ngraosaken sakit lan budidaya ngusadani. Pandhawa nandhang pepeteng, kula budidaya madhangaken anut kadiwasan kula. Mila pangraos kula kaliyan para Pandhawa menika sampun kados dene sederek tunggal bapa biyung, tunggal kulit daging. Tresna kula dhateng anak-anak Pandhawa menika kula rengkuh kados dene anak kula piyambak, malah sampun marambah makaping-kaping kula menika ngentengaken kulawarga Ndarawati nanging ngawrataken Pandhawa. Menawi kula lajeng dipun dakwa kula mboten ngraosaken pejahipun putra wayah Pandhawa menika kula mboten terima, Kanjeng Eyang, kula mboten terima. Estu. Kula mboten badhe saged nampi pangandikanipun Kanjeng Eyang. Lho, lah yen kowe matur ora trima, ora iso nampa kuwi njur kowe arep apa coba? Kowe arep mancai rembuke eyangmu Maswapati nganggo tembungmu sing kepiye? Aku tak krungu. Ha inggih. Nanging ngaten, kula badhe munjuk atur ngersanipun paduka Kanjeng Eyang. Ya piye? Nuwun sewu, nadyan kula menika mboten pejah. Kula mboten tatu nanging ugi nderek taker maros milang tatu wonten Bratayuda. Nuwun sewu, Yang. Kula mboten badhe ngetingal-ngetingalaken labetan babar pisan mboten. Namung sumados Kanjeng Eyang priksa kemawon. Wondene bab pejahipun para sentana garwa putra menika estunipun sampun kinodrat, sampun pinesti lelampanipun gesangipun kadah kados mekaten. Jer titah menika namung anut dhateng kodrating Hyang Maha Nasa. Gesang menika namung nglampahi tigang perkawis, lair, netepi kewajiban, tumunten mati. Yo. Lair titah linairaken wonten ing jagat menika sampun kinantenan kodratipun piyambak-piyambak, kodrating Hyang Maha Nasa ingkang kedah linampahan dening saben titahipun. Salajengipun netepi kewajiban. Tiyang gesang wonten ing alam padang menika nggadahi kewajiban miturut jejeripun piyambak-piyambak lan kedah dipun rampungaken lan boten saged dipun sulihaken dening tiyang sanes. Ugi boten saged dipun tandangi dening tiyang sanes. Dados tiyang ingkang sampun gagah netepi darmaning gesang menika kedah tetep dhateng sesanggemanipun. Bungah susah, abot enteng, bejo cilaka menika rasaning penandang ing saklebeting kewajiban. Purun inggih kedah dipun lampahi, mboten purun inggih kedah dipun lampahi, wong wis kebacut urip. Yo. Mongko ingkang tinitah dados tiyang gesang menika rata-rata sami nampik lan milih. Emoh iki njaluk kae, emoh saiki njaluk sesuk, emoh sing kaya ngene njaluk sing kaya ngono. Mila lajeng tuwa pambudidaya. Jalaran dereng kantenan kesugihan kamulyan miwah kasusahan menika mujudaken kacilakan. Sauger sedaya linandhesan penggalih ingkang madhep mantep lan jujur, amargi ingkang hanjuk wonten kamukten lan kawibawan menika kathah ingkang medal kasusahan lan pangorbanan. Eyang, menawi cara kula sangunipun tiyang gesang menika namung tekad wani keduga gelem nglakoni sakaing penandang sak lebeting kewajiban. Awit ngaten. Racak-racakipun tiyang gesang kala wau wani nanging boten sami kedugi, wonten ingkang kedugi nanging boten purun, wonten ingkang purun nanging boten wani. Milanipun tetiga kala wau kedah dipun dadosaken setunggal, inggih menika wani, kedugi miwah gelem. Mila melarat ya wani, sugih ya wani, bungah ya wani, susah ya wani. Kados peperangan menika. Sami majeng wonten ing peperangan menika sampun sami-sami kedugi miwah gelem. Dados menang ya wani, mati ya ora wedi. Dados tiyang ingkang mboten wani, mboten kedugi lan mboten purun ateges titah menika ugi selak dhateng gesangipun. Uripe ya mung urip-uripan ngaten kemawon. Ingkang tundhonipun gesangipun menika tanpa gina. Namung badhe ngrepotaken dhateng sanak sederekipun. Jejere wis wani dadi patih, ya dadi patih sing keduga lan gelem. Dadi wrangkaning Nalendra sing bisa dipercaya lan bisa ngayomi lan ngayemi marang para kawula. Jejere dadi wong sudra, ya dilakoni bungah susah, bejo cilaka sugih miskin ditampa kanthi penggalih ingkang lomba. Dene jejere dadi Nalendra, ya dadi ratu sing apik, sing bisa dadi pepayunging para kawula adil para marta. Ora dadi ratu kok kongas nangis, wis tuwa we gembeng. Salajengipun mati. Mati menika ugi sampun kodrat. Menawi sampun purna jejibanipun, menawi sampun purna kewajibanipun tiyang gesang menika purukipun wonten pundi malih kejawi mung mati. Dene caranipun gayuh pati kala wau mawarni-warni wangsul dhateng anut kodratipun piyambak-piyambak. Digedhongana dikuncenana menawi sampun pinesti tartemtu badhe pejah wangsul dhateng Gusti Ing Maha Nasa. Dados babakan guguripun para-para wonten madyaning Bratayuda menika menawi saking kula inggih sampun pinesti lan kedah mekaten lampanipun anut pepesthen kala wau. Menawi lajeng namung dipun getuni menika malah namung bebecer dhateng penggalih ingkang boten wonten ginanipun yang sakmenika langkung prayogi menawi lajeng sesarengan ngrantam lelampahan ingkang badhe dhateng menika. Menika malah langkung prayogi sampun ngantos panjenengan panduka Kanjeng Eyang menggalih dhateng kawontenan ingkang sampun kepungkur. Menika namung bebecer penggalih ingkang tanpa guna Kanjeng Eyang. Kanjeng Eyang Masopati Anjala ingkang Guswita rum kasiliring samirana mrih Sekar kadung ngas kandanyo maweh raras renaning driya om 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 Jagat Dewa Bathara ya jagat pangestu Ngara Wiladara. Akeh para nalindra sing gumelar ana ing jagat iki lah kok ora kaya putu Prabu Ndorowati. Wis marambah makaping-kaping saben penggaliku peteng. Amung putu Prabu kang bisa madhangake. Wah, jagat Dewa Bathara piyayi kok pintere kaya ngono. Pendak-pendak pangandikamu ingkang mestine nek tak dahar kanthi wutuh bakal nata niati. Nanging yen to digelar digulung tinemune dadi sesuluh pepadhanging ati. Kresna kula nuwun maring dawuh Eyang. Ya, Aku wis iso nampa marang kahanan. Puntadewa, kula wonten paring dawuh Kanjeng Hyang. Wiwit mau kok ora sambung rembug ana ing pendhapa gedhe negara ing Wirata. Iya, male-male menapa? Kanjeng Hyang, estunipun mila leres badhe wonten atur ingkang kula kunjukaken dhateng paduka Kanjeng Hyang. Murugake matura. Ora usah dadak duwe rasa sangga runggi. Sakguguripun Koko Prabu Duryudana ingkang ateges Bratayuda menika sampun paripurna dene Pandhawa ngukup kemenangan. Negari Ngastina wangsul wonten panguwaosipun Pandhawa. Semantun ugi Indraprasta sakjajanipun ngemuti dhateng agengipun peperangan tanwandi negari Hastina sakmenika sampun kotong. Suwung kados dene bumbung wong-wang. Inggih krana kathahipun kawula ingkang sami pejah tuwin telasing bono brandha prabya ingkang kinarya waragating perang. Nanging babagan menika sanes ancas gegayuhan ingkang utami. Langkung-langkung Pandhawa sampun nglampahi kodrating jagat ingkang namipun Bratayuda. Dene saksampunipun Kurawa ludes keles tanpa tilas. Pepinginanipun ingkang wayah pun Puntadewa, daya-daya Pandhawa boyong dhateng negari Ngastina. Ngiras pantes niti priksa dhateng kawontenanipun Praja Ngastina ingkang nyata sampun dados kukupaning Pandhawa. Mekaten Kanjeng Hyang. Wah. Barep kakangku sik yen diparengake aku tak matur. Dimas arep matur apa? Ingkang sepisan aja blereng marang kamenangan, aja sulap marang kadonyan. Yen tumrap aku dudu babagan nggone Pandhawa ngukup kemenangan negara Ngastina. Kanthi nglakoni perangan mau, tanganku kudu wisuh gedhe sedulur-sedulur. Kuwi dasarku nglakoni dudu babagan kamukten. Dadi aja pisan-pisan duwe penggalian nggonku mentala ngokop gedhiye sedulur mau mung merga ngoyak marang kamukten negara. Kuwi babar pisan ora. Kuwi dudu gegayuhanku sing utama. Sing luwih utama patine Kurawa kabeh mau dadi sarana padhanging jagat sumilaking watak utawa ilanging watak angkara budi candala. Kuwi sing luwih wigati. Mula yen barep kakangku kesusu menyang Ngastina mung bakal ngukup kemenangan. Apa ora jeneng saru, apa ora jeneng dikira Pandhawa padha sulap marang gebyaring kadonyan nganti tegel ngidak-idak bathange sedulur, ancik-ancik kuwandhari sanak kadang. Werkudara, apa? Nek guneman ki mbok ya sing kepenak to, Yai. Aja kelandhepen. Tur mbok ya nyawang kowe kuwi guneman karo sapa? Kok letok leh men? Nek nganti kecocok penggaling Yai Prabu iki mengko malah kurang-kurang prayoga. Koko Prabu mboten dados menapa. Kula kinten leres aturipun Werkudara katingal tasih kuwur miwah baliwuring budi ingkang rayi saengga kawiyos atur kula ingkang kirang ing pametang milori paduka nyuwun pangapunten Koko Prabu tuwin paduka Kanjeng Hyang. Yayi kula nyuwun pangapunten. Nanging tumrap ingkang raka pangandikanipun Yayi menika kula kinten sampun prayogi sanget amargi gothanging Praja Ngastina menika mangke menawi ngantos kedangon ugi mboten prayogi. Werkudara, nggih. Mesthine Dimas Werkudara iso nyurasa marang kahanan. Saperangan kawula Ngastina nalika padha ngeyup ana ing peperintahaning Duryudana biyen, uga ana kang saktemene ngarep-arep baline Pandhawa marang Ngastina. Akeh kawula Ngastina mau jebul kanyatane ora kabeh padha sumuyut nungkul marang pangreing Duryudana. Ketitik nalika arep kawiwitan Bratayuda biyen akeh para kawula kang padha nyorohake uripe bebela marang Pandhawa. Malah ora mung siji loro, nanging ewoning kawula kang padha sumuyut ikhlas minangka tabuk tawuring peperangan dadi sarana kemenanganing Pandhawa. Yo, mongko kuwi cetha lamun kawula Ngastina dadi cethane saka pitunganing pun Kakang lamun Pandhawa ora enggal boyong marang Ngastina iki mengko sinenggo Pandhawa sing lar saka tanggung jawab. Malah ana ingkang bakal mestani Pandhawa wis ora gelem bali marang Ngastina amarga Ngastina wis remuk bubuk kahanane amarga Bratayuda. Kang mangkono kawula padha mestani lamun Pandhawa ora bisa nampa Ngastina kanthi kahanan ingkang wis suwung jerone ora ana apa-apane. Yo. Akeh para warandha, akeh para bocah-bocah kang padha lula. Akeh para kawula kang padha nandhang cacat merga kesempyok ing peperangan. Kabeh mau ora ana ingkang den ajab bisa mulihake kahanan baline kejaba amung Pandhawa. Ora ana kang bisa mbalekake rusaking pikir kawula kejaba amung Pandhawa. Tumraping kawula Ngastina patine Duryudana sakurawane kuwi mujudake pepadhang. Saya bakal duwe pengarep-arep uriping para kawula Ngastina kang wis padha cacat lan kelangan. Lamun Pandhawa bali dadi songsong pepayunge agunging kawula negara Ngastina, Dimas. Wah, yo aku mung manut karo Kresna kakangku. Yen pancen Pandhawa kudu boyong saiki, aku nderek kersane Kresna kakangku. Koko Prabu ingkang rayugi condong kaliyan panjenenganipun Koko Prabu Ndorowati. Bilih sampun ngantos kedangon enggal-enggal boyong dhateng negari Ngastina. Sampun dangu kula mboten nyumurupi dhateng kedaton Ngastina, Koko Prabu. Nek kowe ora tak tari kok, Janaka. Inggih. Sebabipun menapa? Wis ora usah dadak kowe matur perkara boyong iki, kowe ora usah melu-melu, ning aku iso maca atimu. Manah kula kados pundi? Parepatan iki ndang bubar, ndang kowe tekan Ngastina, ora ngono to? Mboten. Ora usah dadak selak. Mboten Koko Prabu. Teka paduka paring dawuh iki mekaten. Merga Ngastina iki mung kari siji. Ana mutiara sing banget mbok karepake, mongko kowe banget duwe rasa kangen karo mutiara ingkang mapan ana ing negara Ngastina. Wah, cetha. Sing lanang wis modar. Randane arep dikukup Janaka. Kakang Mas menika kok aeng-aeng. Mboten Kakang Mas. Wis to, engko bakale boyong ning Ngastina, ora usah kuwatir. Rasamu leremno, leremno. Ora usah dadak kesusu. Inggih, ngestaken dawuh. Eyang, piye Kresna? Mesti kemawon mboten sisah mawi lidah sinambung. Kanjeng Eyang sampun pirsa pirembaganipun ingkang wayah Ndorowati miwah Yayi Puntadewa, Putu Prabu. Jejering pun Eyang kuwi wong tuwa, anane mung sarwa manut marang kersaning Putu Prabu Ndorowati. Yen pancen Pandhawa kepengin ninggal-enggal boyong marang negara Ngastina, pun Eyang nayogyani. Malah estunipun nuwun pangapunten. Nembe kemawon ingkang wayah munjuk atur ngemuti dhateng dawuhipun Jawata ingkang sampun kula tampi jumbuh kaliyan turas Pandhawa ingkang ing benjang badhe kiyat lenggah dampar keprabon Ngastina. Mongko nyatanipun ingkang gegaduhan wahyu kanalindran menika pun swargi Abimanyu. Nanging nyatanipun Abimanyu mrucut saking kudangan, uwal saking gendongan. Lajeng nalika semanten Jawata paring dawuh ingkang badhe nyambet sejarahipun Pandhawa inggih turun Abimanyu, jalaran wahyu kala wau miturut dawuhing dewa sampun tumurun wonten wiji sejati ingkang kinandhut dening Kanjeng Eyang Utari menika. Kanjeng Eyang Kresna, kula wonten maring dawuh. Pendak-pendak rembugan nek kowe ora usah nyebut Abimanyu ngopo to? Lho, wonten menapa? Nadyan wis kelakon adoh. Ning pendak-pendak aku krungu tembung Abimanyu hatiku mesti semedhot. Luwe-luwe nek aku nyawang karo anakku si Utari. Utari meteng tuwa kaya ngene ora ditunggoni karo bapakne. Bapakne wis ora ana, aja mbok sebut jenenge. Mengko aku ndak keloro-loro. Nangis meneh. Rumangsaku kok delo-delo nangis, delo-delo nangis. Aku njaluk karo kowe aja nyebut Abimanyu. Iki lho, Utari meteng tuwa. Mongko bapakne ora ana. Sesuk nek bocah kuwi takon bapakne nendi, terus piye? Aku tak takon karo kowe, lehku wangsulan piye? Bapakne nang Jakarta ngono. Wah, aja sembrono. Lah wong ya bapakne wis ora ana kok kon ngomong piye to, Werkudara coba to. Wong pendak-pendak aku ngandhake Abimanyu, Kanjeng Eyang mesti muwun. Kowe aja sembrono, Kresna. Kowe aja sak penakmu dhewe. Kowe ora ngrasake aku. Kowe ora dadi aku, mula sak penakmu dhewe leh ngomong. Nek yen kowe dadi Matswapati, tak golo-golo aku kuwi duwe turun sing turun Pandhawa, ning tinemune malah ora ditunggu karo wong tuane. Aku nek krungu jeneng Abimanyu rasane isih keloro-loro. Ayo dikeroki. Wah, kuwi aja sok kaya ngono. Aku gething lho Werkudara. Aku ki ora seneng. Lelakon sing wis kelakon isih dieling-eling tekan sepene iki aku ora seneng. Yen nganti kaya ngono katerusane mengko mundhak Kanjeng Eyang Matswapati kuwi tetel kanalindrane. Sinebo sangganing para wadyabala semene akeh kang padha bali marang Praja ing Wirata, kabeh prajurit Ingkang padha bali marang Praja ing Wirata siji wae ora ana ingkang netesake luh nadyan kelangan bondo donya, nadyan kelangan anak. Ning iki ratu lho Werkudara. Pendak-pendak kelingan karo putune kok mesti nangis, pendak-pendak kelingan karo putune kok mesti nangis. Kelingan karo anake mati ora nangis, malah kelingan karo putune nangis. Sami kalian kula, ora caturan. Koko Prabu mbok dipun paringi kesempatan. Kula menika munjuk atur ngersa paduka Kanjeng Koko Prabu. Wis ora Janaka, kowe ora tak parangke matur. Oh inggih, ngestaken dawuh. Eyang, ing mekaten samangke daya-daya keparenga. Ingkang wayah pun Dwarawati dawuh kaliyan ingkang wayah pun Werkudara. Ya, piye? Karepmu piye? Supados nglempakaken dhateng sisaning para wadyabala saking negari Ngamarta tuwin para putu-putu Pandhawa ingkang samangke sampun dungkap dewasa. Keparenge samapta ing gati sawiga ing diri supados angoda lampahipun para Pandhawa anggenipun boyong wonten negari Ngastina Kanjeng Eyang. Sigra-sigra yen permana kanca sigra ngraken awang sesangka. Ong nalindra mbek marwa sing sang katri gumulung katri gumulung mangrempak ing wadya ong kurda kura reka kiri kiri nanggono magawe gelarira wang wang ong ong kareping putu Prabu Ndorowati Werkudara. Nggih, kowe ndak keparangake metu dhisik Yayi. Wah, Kresna kakangku paring dawuh apa? Putu-putumu lan sisaning putra-putra Pandhawa ingkang isih padha sugeng. Kelompokno kabeh dawuhana supaya dina iki Pandhawa bakal boyong marang negara Ngastina. Ya, ngestake dawuh. Bilanono aku metu njaba. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Masopati, kakekku aku njaluk pamit metu njaba. Ya ya, Werkudara Surti sing ati-ati duga-duga digawa. Bareng kakangku aku ndisilaku Dimas sing prayitna ngati-ati kadangku Yayi Dimas Bratasena. Arjuna kula nuwun paring dawuh. Sira Yayi ndatus budhalo marang Saptawarga. Inggih. Matura marang Kanjeng Hyang Saptawarga sarta Bibi Kunti derekna tindak marang Ngastina. Ngestaken dawuh. Matura lamun Pandhawa dina iki wis boyong marang negara Ngastina, Bratayuda wis paripurna sartane Pandhawa ngukup kemenangan. Ngestaken dawuh. Menapa kepareng Kanjeng Ibu kula jujukaken wonten negari Ngastina? Ora, kowe iki arep ngopo to kesusumen iki? Inggih. Diutus wong tuwa urung mlaku kok wis semaya iki piye? Inggih ngestaken dawuh. Bibi Kunti kelawan Kanjeng Hyang Saptawarga kudu bareng kalawan para Pandhawa tedhak marang Praja Ngastina. Ngestaken dawuh nyuwun pamit madal pasilan. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik Dimas. Kanjeng Hyang kula nyuwun pamit. Janaka ngati-ati aja kaya bocah cilik ya Janaka. Sastra lumaku panci weteng kebapak obor sastra biar padang trawangan Kaki Prabu. Nggih Kanjeng Hyang. Pancen kepara nyata lamun Ngastina dina samengko tetep kudu dadi duwe songsong agung ya kuwi para Pandhawa. Mula ora aneh yen to Putu Prabu tumuli paring dawuh yen to dina iki wanci ingkang prayoga Pandhawa boyong marang Praja Ngastina. Kanjeng Hyang menawi sampun paduka dawuhaken badhe kula candhi nggo jimat. Ya mung aku arep takon karo Putu Prabu. Bab perkawis menapa? Terus anakku si Utari iki piye? Apa ya tetep mapan ana ing Wirata apa ndak kanthi prapting negara Ngastina? Nyuwun pangapunten. Gandheng Kanjeng Hyang Utari menika sampun dados kulawarga Pandhawa. Mila menapa dipun keparengaken mangke menawi wiyosing jabang bayi menika mapan wonten negari Ngastina Kanjeng Hyang. Aku mengkari manut marang Putu Prabu Ndorowati. Kula kinten langkung prayogi mekaten. Rai nggih mekaten to Yayi Prabu Darma Kusuma kasinggihan mekaten Koko Prabu. Saenipun Kanjeng Hyang Utari itu munten kaboyong ugi wonten negari Ngastina Kanjeng Hyang. Ya yen to pancen kaya mengkono aku mung manut marang kersaning Kaki Prabu Puntadewa. Kang mangkono prayoga pasewakan dibubarake supaya samengko bisa daya-daya boyong marang Praja Ngastina sak kabehe. Klebu puneyang ing Wirata nedya mangayu bagya lan mahargya kamenanganing para Pandhawa bebarengan padha sesanti kamulyane muga-muga nirbaya nirwikara Kresna. Wonten dawuh Gusti Patih, mboten kanthi kanyono-nyono kok panjenengan lenggah wonten ing pendhapi negari ing Surateleng. Monggo sampun dangu negari menika komplang. Awit sidanipun Sang Prabu Kesmaka duk nalika semanten hapan kuwi ingkang bakal ndak takokake kelawan kowe. Nganti tekan seprene negara ing Surateleng Komplang merga kelangan Nalindra. Sinuwun Prabu Kismaka ingkang seda kacarita jarine mati utawa seda ning perang Bratayuda. Nuwun sewu. Sinuwun Prabu Kismaka menika mboten kok nderek Bratayuda mboten. Namung nalika semanten piyambakipun nampi cariyos kula bilih ingkang nyedani Prabu Setija menika ingkang rama piyambak Prabu Kresna. Tumunten Prabu Kismaka kepingin males ngudi tuwuh lara wirang sedane ingkang rama. Nasak wonten telenging Bratayuda Jaya Binangun kacariyos nalika semanten kula ngawuningani bilih ingkang sinuwun Prabu Kismaka menika pinanggih kaliyan Raden Gatotkaca. Mboten nganti jam-jaman anggenipun mangsah yuda Prabu Kismaka seda wonten ing pabaratan. Hingga sepriki negari mriki komplang mboten wonten nalindranipun. Lah kok Gusti kula Gusti Patih tumunten nglembakaken sangganing para wadyabala niku keparengipun togok wonten dawuh. Aku urip diparingi urip karo Prabu Kismaka. Aku mukti diparingi kamukten dening Prabu Kismaka. Monggo kaya ngapa ala pocapane yen to aku patih ratu gustiku tekaning pati kok nganti seprene aku ora bela pati. Ya mung merga nggonku ngenteni purnaning Bratayuda. Sawise paripurna Bratayuda Jaya Binangun, aku arep ngudi tuwuh males lara wirang sedaning Prabu Kismaka. Srana aku goleki Raden Gatotkaca mboten ketemu. Ora ketemu. Raden Gatotkaca pun seda. Lho, Raden Gatotkaca wis tekaning pati. Sampun wonten perang Bratayuda Jaya Binangun. Nek sampeyan ajeng goleki Raden Gatotkaca mboten pinanggih Raden Gatotkaca, ning ketemu kijinge. Niku leres. Raden Gatotkaca pun seda. Togok wonten dawuh. Nadyan kowe iku ya abdi nanging kowe wis wareg mangan gempalaning jagat legi asining kaharan. Kowe apal marang sejarah nggih. Yen Gatotkaca wis tekaning pati, apa kira-kira Gatotkaca duwe anak? Duwe ora, Rung? Duwe. Anake ya padha karo Raden Gatotkaca, jebles pasuryane ora beda. Jenenge sapa, Bilo? Jenenge Sasi Mulut. Sasi Mulut dengkul mulut Sasi Kirana. Raden Sasi Kirana niku wonten. Raden Jaya Sumpena niku nggih wonten. Anake Gatotkaca pirang-pirang. Ning sing jebles karo bapakne ming Ndara Sasi Kirana. Sasi Kirana mapane menyang endi? Nggih teng Pringgondani nggone bapakne mbiyen. Nek sampeyan ajeng males lara wirang sedaning Prabu Kismaka kok kali Ndara Gatotkaca niku ora ketemu. Ning nek goleki anake Gatotkaca enten. Ning nuwun sewu lho, ngatos-atos. Merga bocahe niku nek miturut etungane dina niku sepriki lagi umur 13 taun. Sasi Kirana niku lagi umur 13 taun. Nek ana bocah 13 taun mangkethaki sirahe utawa mangajar utawa mangajab patine. Niku sing tuwa-tuwa do ora trima. Monggo Gatotkaca wis ora ana, ning bapakne Gatotkaca isih seger. Inggih menika Raden Werkudara. Nek sampeyan ajeng males ngudi tuwuh lara wirang sedane Prabu Kismaka kok sarana mejahi Raden Sasi Kirana niku mungsuhe ora Sasi Kirana ning mbahne kakung. Mbahne kakung Ndara Werkudara. Yen Sasi Kirana ora iso tak pateni. Yen mbahne melu-melu tak sirnake sisan. Nuwun sewu. Cecak nguntal cagak cebol gayo wulan wuta ngitung lintang tangeh kelakone cepak wurunge. Lho, sebabe apa? Raden Werkudara niku kondang mustikaning Tegal Kuru Kasetra. Sapa sing ora mati mungsuh Raden Werkudara? Kula critani nggih, minggir agak. Ya. Nggir, iki nek ora dikandhani ana buta modar bengi iki. Heeh. Kowe kok ngerti? Raden Werkudara niku bintang-bintange Tegal Kuru Kasetra. Niku artis. Niku pendak wadyabala cilik-cilik niku anggere rampung perang do njaluk selfie. Karo Ndara Werkudara niku tenan. Iya. Merga kondange teng Tegal Kurukasetra, nyawa pinten mawon pun gusis teka tangane Raden Werkudara. Mongko nek pun nggawa gada rujak pala niku diglindhingke teng Tegal Kurukasetra, wadyabala cilik-cilik 80, 120 mati kabeh. Mungsuh gadane Werkudara. Mungsuh gadane Werkudara. Ora kaya sampeyan, gada sampeyan iku mang tamake wong siji wae ora mati-mati kok. Mati tangi, mati tangi. Ha pripun? Gadane Werkudara beda. Mongko nalika mungsuh Raden Dursasana niku mustikaning Kurawa. Niku nek sampeyan weruh ngeri. Lho, ngerine piye? Raden Dursasana dijambak sirahe, dipoteng-poteng awake, tangan disempal, sikil diblerek nganti tekan gulu, terus mriki isih diwajar nganti montrot-montrot. Niku mawon getihe Dursasana diombe kalih Ndara Werkudara. Diombe? Nggih, merga tau sumpah nek aku iso mateni wanu Dursasana getihe tak ombe. Ngaten. Niku contone meleh teng Tegal Kurukasetra senopati pirang-pirang remuk kabeh musuh Ndara Werkudara. Nek sampeyan ajeng bebeda Ndara Sasikirana, Raden Sasikirana konangan mbahne, wah ora jam-jaman. Sing rekasa kula kalih Togok. Lho, rekasamu? Le nggawa batang buta kabotan. Ngeten. Le nggawa sampeyan mulih kabotan. Apa dikira aku bakal kalah karo Werkudara? Mboten ngembe lho, mboten ngias, mboten ngilani, yakin mesti kalah. Pun, ya Gak? Heeh. Niku tenan wong kula niku Bratayuda ora melu ning nonton kok kula. Jaman mungsuh Prabu Duryudana adu gada clang-clang-clang-clang. Terus Prabu Duryudana dipupuh gada gada pupune sing kiwa buet. Duryudana nglekar. Ora iso apa-apa. Niku isih diremuk karo Werkudara. Brus-brus-brus nganti was ora wujud. Ngeri pokoke. Kula gadah rekamane. Sama aja nonton apa? Ora butuh nggo ngopo. Lho tenan niku yakin kula ora goroh niku tenan. Sampeyan weruh kemawon wah sakniki bar Bratayuda niku Raden Werkudara niku mripate kaya singa barong. Abang nika. Niku nek sampeyan ajeng mani-mani ganggu putune, ah nuwun sewu, ah, sampeyan tambah gelar. Gelare apa? Almarhum. Oh la dalah. Togok wonten dawuh. Yen aku ora males ngudi tuwuh lara wirang sedane Sinuwun Prabu Kismaka. Cetha yen to pate bancana bakal ala pocapane. Nggih, kepareng paduka. Bocah tumenggung wonten timbalan. Ketapno wadyabala saanane ayo goleki menyang endi dununge turuning Gatotkaca. Mbelani sedaning Sang Prabu Kismaka. Kula nuwun ngestaken dawuh pamit madal pasilan budal dina iki bocah tumenggungan. tututi lamun katututan lamun mangsa prawira diktaya prawira diktaya ong Prananggono magawe gelarira wang wang ong ana satriya tak sawang umure durung sepira sawa takon karo aku satria ing swala bumi dasar para nyata putrane Kanjeng Rama Raden Setyaki aku Raden Jaya Sanga Raden Jaya Sanga ya Raden Sanga Sanga wedian menangan Sanga Sanga balik kowe sapa Tumenggung Sunya Sekti Tumenggung Sunya Sekti ya saka negara ing Surateleng Raden Jaya Sanga Gonomparan iki bariksane sapa lah kok dampyak-dampyak kaya ngene barisan saka negara ing Wirata nderekake punden Pandhawa bakal boyong marang negara Ngastina lho Pandhawa ya yen ngono eneng sing jenenge Sasikirana pancen kuwi uga klebu momonganku Anggir Sasikirana kon rene menungsane kon rene menungsane Patih Bancana Patih Surateleng bakal ngudi tuwuh lara wirang sedaning Kanjeng Prabu Kismaka sing nalika semana dipateni dening Gatotkaca mongko Gatotkaca wis tekaning pati sing kudu nyaur utange ya kuwi anak putune Gatotkaca mongko anak-anak jenenge Sasikirana kon tekan kene tak bondo tangan tak krincong sikile tak leboke pakunjaran ing Jaja muntap lir kinetap duka yayasinipe netra kocak ngundar andir oh ngrasani sugenge Anggir Sasikirana ora sandadak adu adep karo Anggir Sasikirana hayu iki pamane Sasikirana Raden Jaya Sanga sirnakno wah sugih kendel Bandawani apa-apamu ora minggat sakarep aku tak tebak dadamu ning margane patimu Singalena prapteng lalis Tumenggung Sunya Sekti. Aja mundur, weh Jaya Sanga. Waduh. Bayi wae kok bedayane kaya ngene. Oh. Woi. Wah. Woi. Oh. Oh. Ah. Oh ya. Wah. Wah. Hai. Demikian parap. Cocok tumbak jebol diadamu. Oh, aja mlayu. Wah, setan. Wah. Aduh, mati. Sapa iki? Lamat-lamat awake kok kaya ana sisike. Raden Danurwenda, Raden Danurwenda, ya. Anak swargi Kanjeng Rama Antarja. Wah, adalah cendhenge Pandhawa. Ayo, ora menehke sasi kirana. Jebol dadamu mara gage tiban. Wah, mati. Ah. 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 Wah, tangane. Minggir, minggir. Sowe Raden Jayasena. Raden Jayasena anake bapakku sing tak cintai. Anak Antasena. Wah, ladal. Mati dening aku ya. Kaya apa aku sing tekaning pati. Ai, biar. Ah, ah. Iya. Iya. Wah. Wah. Aduh. Wah. Mati aku kok. Pripun? Tumenggung Sunya Sekti. Yo. Aku wis ketemu karo barisaning Pandhawa ingkang padha boyong marang negara Ngastina. Terus aku ketemu karo jarene satriya Swala Bumi. Sapa? Nek biyen Sencaki, nek biyen. Saiki jenenge sinten? Jenenge Jayasanga ya Sanga-sanga. Wah, anake Gok, anak Sencaki. Oh. Kuwi cah gleleng tenan kuwi. Kuwi umur 13 tahun wis melu perang Bratayuda kok, Gok. Oh iya. Heeh, kowe. Terus sampean gelut? Yo, milung aku gelut. Kalah to? Kalah. Mesti. Ora bakal menang Jaya. Modar tenan aku. Wah, jan wis. Oh ya ora apal-apal, bingung iki. Anak Antarja. Anak Antarja? Heeh. Tak cokot ora apa-apa, tak antem ora apa-apa, aku diajar kok. Ah mesti ngayal kok kandan-kandanane. Mang teruske, mang teruske. Pandhawa niku anake entek, Anak Janaka cacahe 445 niku entek kabeh. Boyo cacahe semono tenan. Aku ya mung ngawur kok. Saking okehe anake mati kabeh mergo jaman semono ora dijalukke urip. Oh. Anake Werkudara, Antarja, Garukaca, Antasena ya mati kabeh. Heeh ya. Heeh. Mula Pandhawa ki do ora duwe anak, wis entek ning Bratayuda. Ning putune do tingil-tingil kabeh. Do gleleng kabeh. Putune Antarja ya kaya bapakne, putune anu apa jenenge anake Antarja kaya bapakne, anake Garukaca kaya bapakne, anake Antasena kaya bapakne. Tak cokot ora apa-apa. Mangdamu mboten? Ora. Ah salah. Damu sik cokot terus jejeli lombok. Kuwi enak banget. Ora omongan ro dapur mulung. Jauh omongan tenanan kene iki diajar wong kok le omong sak penake dhewe. Mati ya. Gok nun. Antasena iki ndek anak gadah. Rupane padha bapakne. Wah jebles. Wonge ya sak penake dhewe srogal-srogol. Anake Antasena sapa lho? Hah? Anake Antasena Jayasena. Kuwi padha karo bapakne. Ora iso basa, ora iso ngapa-ngapa, ora iso piye-piye. Nantang karo aku, aku diantem pisan kowe semrebet. Bareng aku ngletak dijeloki wetengku ping pindho bluk-bluk. Wah, kok bakmi mau sore metu kabeh. Ah wis cilaka. Kosong wetengku. Penyakit bayi wingi sore. Nek didelok kowe kaya urung ilang pupuk lempuyange. Ning glelenge ora jamak. Aku diceritani mbahku, bapakku mbiyen yo gleleng kaya aku. Hah? Bareng apa kowe? Prajurit saka ngendi? Kok nganti gawe geger. Nggonku ngombyong eyang-eyang Pandhawa. Kowe pamer lehmu nganggo untu pasangan iki apa piye? Modar. Modar untune darani pasangan. Sapa iki? Kula Togok. Togok ki sapa? Nek bapak sampeyan pun tepang apik kalih kula. Bapakku mbiyen swargi. Nggih, ning nek sampeyan ya lagi niki ketoke ketemu. Kula abdine para ratu-ratu sabrang. Rasa melu-melu? Mboten. Iki sapa iki? Kula mbilung. Isih cilik kok bringosen. Cukule mruput ta. Rasa melu-melu? Mboten, mboten. Ajar kowe biyen ya tepung karo bapakku. Wah, akrab. Kanca bal-balan kok. Karo Ndara Antasena Swargi. Wo nek ngono kuwi sih kancane bapakku. Tesih. Iki yo kancane bapakku. Senes niku mungso. Lho, cangkeme mbok ora ngono ya. Mbok golek aman ora. Ayo iki delikke ora usah kon rajang barisaning Pandhawa. Ya tak ajar kabeh piye. Nggih, nggih mengke kula elekke. Ora gelem. Watak sirah modar. Oh, kaya ngene kok. Piye Om kok meneng wae? Aku kok iso tratapan lho ya. Moko tuwane tuwa aku. Ditendangi ra iku aku kok ya meneng wae. Niku apike wong tanah Jawa niku ngoten. Ngepake tangan ning karo mawa aji Jaya Kawijayan ben mungsuhe mleret, mungsuhe ming mikir. Nika Raden Jayasena. Mungkin nek nganti mbahne krungu, wah nyemelangi. Wah. Jayasena, kok barisane rusak keneng apa? Anu Mbah, eneng prajurit saka manca negara sing rusak barisan Pandhawa. Wah. Ora semono kuwi suarane. Karang ya ora tekan kok ya. Sapa sing ngrusak? Ndara Jayasena matur prajurit teng mriko dampyak-dampyak methuke prajurit Pandhawa. Wah, bladak. Nyaut gada rujak pala. Wing. Sampeyan lagi tengok-tengok tutuk sirah sakanan piur. Saking ngriki niki mlethek. Tluk tluk. Terus matane mencelat. Matane sapa? Matamu kuwi. Karo Ratu Gustina kok matak-matake ora. Ngeyel kok kandhane ora. Mundur aku. Nun? Mundur. Ah. Tuk mungsuh abot. Sing ora prajurite lho. Isine ya eceran. Ha iya. Ya minggu gayeng-gayeng wae. Heeh. Coba diundang kono. Sinten malih sing ajeng majeng mbelani Patih Bancana, mbelani Prabu Kismaka. Nek ajeng sirna margalayu klatri tindak mriki. Ing tan samar pamoring sukma sinukmaya winaya ing asepi pentel ing kalbu. Iki prajurit tenan udu kok. Lambu brengosen kok bengesan ya. Ya sajake mbok menawa sampeyan sinten? Tomblok. Togok kok tomblok. Togok. Wonten dawuh. Mau sing bengok-bengok. Sapa sing arep maju? Iki aku Gek Senopati pepecingan. Kono prajurit kaya ngene to lho iki lho. Engko gek lenggamnamu kae. Dengkulmu mlocot. Aku ora doyan kaya ngono kuwi. Aja padha udur. Aja padha udur. Sebagai kanca rasa padha udur. Tommy. Togok. Padha piyak sak landean Mbak tobat, tobat. Dikira aku wedi karo para satriya saka negara ing ngendi Gek? Wirata ya Ngastina ya Ngamarta. Wirata ya Ngastina ya Ngamarta. Ketiban cukurku. Iki boleh. Maju perang kok nggawa cukur. Tak candak, tak begagah. Tak kerok alon-alon. Lakon mati dening aku kowe. Sik-sik, gamelane rusak. Asem iki. Wis mempeng e. Kudune cepet napa alon? Manut dodokane. Dodok jleng. Ning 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 nang ning geng babayan. Kembang cengkeng ora doyan. Aku kok suwe-suwe gila to. Rasa gila, Gek. Kowe iki mung gila mergone weruh aku nek ngerti rasane. Tanduk kowe. Yakin sumpah. Bangane tok pluruti dhewe. Pasrahke. Pun gek majeng riko. Sampun jenenge sapa? Aku Jumina. Jumina. Nek bengi Jumina. Wo, awan karo bengi beda. Beda. Aku nek bengi ya ning sawah barang, macul ya ngarit. Engko nek bengi dandan wedok, Gek. Nggih, nggih, Pun. Riko maju. Amasura Marata Jaya Marata imbang yen padha-padha prajurit saka sing ngombyong Pandhawa. Ora tok delekke rambutmu tak perantas ate. Tak perantas. Yakin aku ora bakal tidur legane ati. Ya lho, delok lho. Ya. What is your name? Apa kuwi? Jenengmu, jenengmu Mas? Jaya Sanga. Jaya Sanga. Umur? 19 tahun. Lagi galak-galak iki. 19 tahun. Aduh ngentut aku ngentut. Iki sapa? Tumenggung Jumina. Jumina? Iya, dasar kepara nyata. Ayo kowe apa aku sing tekaning pati? Ya ampun. Masa nganggo mati barang to? Rasa sok nganggo mati, aja sok ngucap mati ora apik Raden Jaya Sanga. Mesti adine jenenge Jaya 8. Wah. Dudu, aku ora duwe adi. Ya ampun, ora duwe adi. Bagus wis tak sawang bagus. Aku nek guneman karo wong bagus ki ya. Keringatku metu kabeh. Detak jantungku semakin cepat. Adrenalinku semakin bergelora. Raden, yuk perang yuk. Yuk. Ayo perang. Yuk. Neng kono wae rada peteng. Nanti. Neng kono mosok perang neng kene ya ditonton wong akeh. Isin lho Raden. Yuk aku tak sangu kloso. Iya. Perang kok sangu kloso. Lah piye? Biasane ya ngono kuwi ya. Yuk. Gilane. Raden Jaya Sanga. Ya ampun, piye to kok ora jalan. Golek liyane. Raden, come here. Aneh-aneh wae. Marai ndredeg. Ana prajurit kok salah kedaden kaya ngono. Iki apa iki? Uang, Mas. Wong apa? Wong tenan. Prajurit apa? Ya sok prajurit, ya sok pemuas dahaga. Maksude piye? Iki luwih enom ya ampun. Iki karo sing mau ketoke luwih enom. Umure pira, Mas? 15. Oh. Amis. Se 15 to? 15. Ah. Ming gedabikan tok. Ora iso nglegan. Rong dong babar blas. Golek sing tuwa. Lah iki sapa, Mas? Jayasena. Juk nganggo jaya kabeh. Heeh. Umure pira, Mas? 13 taun. Waduh. Sik ngompol. Supe durung? Durung. Ora masuk, ora masuk. Iki mesti wis ceksuten iki ya. Gede banget ya ampun. Ah, nggak kuat aku. Gagah banget kayak bagus ya ampun. Pasuryane sumunar pindha bulan purnama. Ya suwane pira, Mas? 50 kurang. Nini, ini. Iki sing tak goleki ya ampun, asmane sapa? Bratasena. Ya ampun, Mas Sena to. Iya. Mula kaya wis tau ngerti aku ya ampun, wis tau ketemu karo aku. Wis tau tak servis. Aku ora tau ndadake kendaraan. Sopo kowe? Aku prajurit saka negara ing Surateleng. Surateleng? Heeh. Goleki sapa? Goleki wong ya sak entuke lah. Kandhane entuke ya sampean ya. Ya Mas ya. Ngopo? Ayo to. Mas. Ayo ah aja kaya ngono kuwi to. Aku gelem melu karo kowe, waton kowe kuat nadai jempolku sikil iki. Kecil dong. Ming jempol sikile kaya ngopo kekuatane? Mara gage tibakno. Tambanono. Ta tampanane. Wis toto-toto. Wis ge wis tampanono. Mutar lung. Aku ki gumun ana wong kok kaya ngene ya. Rumangsaku ki. Oh, ayo ming sak sekrum kok. Heeh. Ya ampun ngau kaos kaki wedok barang. Sajae wis ora iso nglawat. Wis modar, modar pisan busung wae. Matur Gusti Pati, monggo ayo gok tak tutke. Yo yo yo. Oh. Piye kok kepanggih prajurit ingkang ngombyong tindakipun para Pandhawa nek manglajengke sampeyan padha karo sulung mlebu geni wak kecemplung ing wuwu mboten ajeng iso urip malah tekaning pati golek kalodhangan sing mirunggan lemales hukum lara wirang Prabu Kismaka. Ampun sakniki nek sakniki sampeyan soroh pati Gusti Pati. Oh, ah. Madyaning telengking wana gung liwang-liwung. Alas gawat liwat satu mara satu mati jalma mara mulih mung kariaran. Labet gawating telengking wana. Pramila datanana kang wantun anyaketi pinggiring alas. Krana gawating wana wasa. Nadyan namung aja kok wujuding titah sewantah. Nadyan dewa wae ora wani mlebet telengking wana. Parandene ana jalma ingkang lenggah madyaning sela kumalasa rikma gimbal modal madul mawi sandhangan namung cecawet kalakapaning kuliting kayu nenggih menika ta warnane peranganing Kurawa ingkang mlajar saking pabaratan nenggih Raden Kartomarma kaya wis datan katon turasing awirya bebasan nganti kaya jalma wanan netra mencorong kaya mripate singa barong rawis miyang gumbala persasat kaya wulune singa barong katingal tansah anggeget waja asta den kepel-kepel kaya arsa nglebur wong kang tanpa dosa denya tansah kemutan dhateng lelampan Bratayuda Jaya Binangun tanana kang gumana musik telengking batos kejawi amung ngudi tuwuh lara wirang dhateng para Pandhawa dadak sakula ing mangke agyat Sang Kartomarma diwimulat ingkang ngandhatengi nenggih Raden Swatama putra sawarga Begawan Durna. Kya jumeneng Raden Kartomarma ngrangkul lungayaning Raden Swatama. Oh, Swatama. Katri gumulung ngrembak ing wadya Kurcakara reka kiri-kiri ronanggana magawe gelar ong. Magawe gelarira wang-wang ira wang-wang. Om. Kaget atiku Swatama. Kula wonten dawuh Raden. Bebasan wis kentekan pengarep-arep nggonku urip nglambrang ana ing alas. Nanging tinemune jebul menungsa sing jirih getih wedi mati kuwi dudu mung Kartomarma. Nanging jebul anak pendhita sing kondhang uga miris marang peperangan. Ih, Satama. Piye? Ya kene kowe tekan alas kene, larah-larahe gage matura Swatama. Nuwun sewu Raden. Anggen kula minglar saking peperangan menika mboten karana kula menika jirih getih wedi mati babar pisan mboten. Namung inggih anggen kula sampun mboten kiat ngraosaken dhateng seseking manah kula nyumurupi dhateng peperangan ingkang nyatanipun kathah para culika telik Mangendra Jala ingkang dumunung wonten negari Ngastina. Ngantos para Kurawa dinten mangke kapuping Rana Madyalaga inggih dipun sababaken saking polah tingkahipun para hambek para wadul ingkang mapan wonten negari Ngastina. Satama wonten dawuh, kaya aja ngawu gawar ngawur. Dasarmu apa kowe bisa matur kaya mengkono? Raden, kula ngawruhi lan kula sumerep mawi netra waloka culikanipun para sesepuh utamanipun Prabu Salya. Salya menika wong gerang sing ra iso diajeni miwah ra iso dipercaya. Ucape mawon kaya wong suci nanging jebul batine lethek-lethuh kebak dosa. Niku sing jeneng Salya. Nalika jaman Prabu Karna dados senopati mengsah Janaka, mesinipun Janaka menika tugel gulune, ora bakal bisa dikukup. Nanging merga saka kali wong tuwek Salya nyarengi lumpasing pusaka Kunta, kreta dipun sengkrek wekasan jaran Hanjula. Lampahing kreta oleng satemah Kiai Wijaya Danu pusakanipun Prabu Karna, lampahipun ugi mboten pener jangganipun Janaka. Namung kenging gelungipun. Nyumurupi dhateng kawontenan kados mekaten raos kula kaya kepengin jangkah jangkau Prabu Salya. Kados kula kepengin nglonggo waru wadukipun. Wong perang ora pantes diajeni. Ratu tuwek nanging lamis niku sing jeneng Salya. Mila raos manah kula sampun boten kiat, kula trimah minglar saking peperangan. Tinimbang kula weruh blegering mungsuh sing kekemul pepunden nanging sareng kula manah jebul sedaya pinanggih ngakal ketemu nalar. Salya menika tresnanipun dhateng Pandhawa lair batos ngantos piyambakipun dumugi dados wong tuwa sing ngujar lelamisan. Ratu Mandaraka menika anggenipun nyebar telik sandi dhateng Ngastina mboten tanggung-tanggung. Kalebet Dewi Banowati menika ugi satunggiling mata pitaning Pandhawa. Satama. Kakang Mbok Banowati kuwi prameswari Koko Prabu Duryudana. Kena ngapa kowe bisa ngucap lamun Banowati mata pitaning Pandhawa? Tata gelar lahir Banowati menika prameswari Ngastina. Nanging menapa Raden mboten mangertos bilih Banowati menika ugi ramban katresnan kaliyan Janaka. Wong wadon lobok kembene kendho ta piye niku Banowati. Katone nang Ngastina kaya wong wadon sing suci, ning jane Sinuwun Duryudana niku kaya ngrabeni wong pelanyahan sing ora bisa dicekel atine, ora bisa digugu cangkeme. Wong wedok geleman sing kurugan derajat pangkat ana Ngastina. Pendak wanci Kang Prayoga tansah pepanggihan kaliyan Janaka ngladosi lamaking wong bebojoan. Kanthi mekaten inggih Banowati niku klebet mata pitaning Pandhawa sing tansah atur kabar dhateng Pandhawa. Senopati ingkang majeng wonten ing pabaratan miwah gelaring baris ingkang dipun gelar dening Kurawa, wekasan gelar barising Kurawa tansah saged dipun dadal dening Pandhawa. Mila Raden Bloko Suta kemawon sengit kula kalih Banowati niku pun tekan bun-bunan. Klebet kaliyan Prabu Salya. Ning gandeng Salya inggih pun mudhar teng peperangan, mila nalika semanten kula nedya males ngudi tuwuh dhateng Banowati. Kula jujuk wonten ing Taman Ngastina ing pengangkah ajeng kula prawasa sak tutuk-tutuk kula nganti sak bodong ning kula awak kula. Nek pun ngaten ajeng kula odol-odol waduke ben modhar ora lama ing menungsa. Nanging nalika semanten Banowati saged oncat mlebet wana ngantos dumugi dinten menika dereng kepanggih. Raden, ancasing gegayuhan kula menika mboten ajeng mendha menawi kula dereng saged nglairaken niat kula. Melu ngregeti kawanitanipun Banowati miwah mejahi piyambakipun kangge males sakit manah kula dhateng Salya ingkang langkung wigatos ngudi tuwuh lara wirang dhateng Pandhawa badhe kula pejahi muka setunggal. maning jajalanet. Ora ngira babar pisan jebul kaya ngono lelakone Banowati. Nganti kateman dulurku kabeh padha tumpes cures, kabeh mati ana ing peperangan. Swatama wonten dawuh. Wis nganti ketekan akal nggonku ngulir budi kepiye nggonku bakal malesmu dituwuh marang Pandhawa wiwit aku lunga saka peperangan. Weruh lamun kabeh kadangku klebu Koko Prabu Duryudana wis gugur madyaning peperangan. Tekan seprene isih makantar-kantar ora bakal bisa sirep lamun durung kasembadan penjangkaku. Puluh aku urip ana ing jagat nanging uripe Kartomarma kebak cacat. Mula prasetyane atiku nadyan aku mati nanging sak ora-orane kudu sak glintir menungso kang aran Pandhawa mati saka tanganing Kartomarma. Piye Satama Raden? Menawi gegayuhan paduka ingkang mekaten menika kala wau nama sampun gambuh kaliyan niatipun ingkang abdi. Mila dinten menika gandheng kabar sampun kula tampi bilih Pandhawa sampun boyong wonten negari Ngastina. Mila monggo kula dherekaken kanthi sesingidan nyaketi dhateng negari Ngastina. Kula pamekaken tiyang misaya mina kenging ulamipun nanging sampun ngantos butek toyanipun. Garmu niti priksa dhateng kawontenan negari Ngastina. Lajeng ngginakaken sandi kanthi sesideman. Kula lan panjenengan merjaya para Pandhawa mbaka setunggal. Mbaka setunggal, mbok menawi kanthi mekaten saged kelampahan ngudi tuwuh lara wirang Raden. Satama wonten dawuh, kutung nalarmu kowe. Kowe karo aku mung badan sepata, bebasanmu ora duwe kekuatan apa-apa. Yen manut gunemanmu mau, kuwi kudu Pandhawa, dudu Pandhawa sing bakal tekaning pati, nanging kowe karo aku sing bakal soroh pati, Raden. Sampun kuwatos. Kula saged matur mekaten krana kula menika tasih gadah pusaka ingkang saged kinarya piandel anggen kula nedya ngrampungi Pandhawa. Tilaranipun sawarga Kanjeng Rama Begawan Durna. Pusaka nama Kyai Cundhamanik menika ingkang dados sarana anggen kula badhe ngudi tuwuh males lara wirang pejahipun Kanjeng Rama Begawan Durna. Ing tan samarwamoring sukma sinukmaya winaya ing asepi sumimpen telenging kalbu pambukaning warana. Oh wiladal. Bagus, bagus. Yen mengkono saya kumandel rasaku marang kowe Satama. Pandhawa ora bakal ngraita lamun ora suwe meneh bakal tekaning pati. Swatama wonten timbalan digelak lakune prapteng Ngastina. Monggo Raden kula dherekaken menawi sarana Cundhamanik menika tartemtu Pandhawa pejah belasah yen perlu gangsal sekalian Pandhawa badhe kula pejahi. Bagus, bagus ning aja nganti kawistara Satama. Monggo Raden Kartomarma kula dherekaken. Swatama wonten dawuh. Lah kok dadi jroning bumi petenge ora jamak nganti ora weruh kiblat kowe karo aku. Iki ya yen to nganti mengko iso jedul jroning kedaton negara Ngastina. Nah yen nganti kleru dalane apa ora ketiwasan kowe karo aku padha karo soroh nyawa. Swatama, gage yen kowe duwe kepinteran lan kowe duwe keprigelan, piye carane supaya jroning bumi iki katon padhang Swatama? Gonjang ganjing langit kelap-lapaton lir kincanging risang mawe gandung angesti ingkang Ibu Bathari Wilutama. Sigra Sang Bathari Wilutama honyang madyapada mrepek ingkang putra Bambang Swatama. Tobat, tobat. Swatama gawe geger kayiwangan kowe mateng aji pameling ngrawuhake kelawan ibumu Bathari Wilutama. Kanjeng Ibu, mboten lega raos sing manah kula. Panjangka ingkang mataun-taun sampun kula simpen. Kula kepengin ngudi tuwuh lara wirang pejahipun sanggane kepunden kula Sata Kurawa miwah sedanipun Kanjeng Rama. Ginakaken daya kekiyatanipun pusakanipun Kanjeng Rama Kyai Cundhamanik kula saged angesong bantala. Namung mugi andadosna ing kawuningan jebul saklebeting bantala peteng dedet nglamuk ngantos mboten ketinggal kiblatipun. Kula suwun Kanjeng Ibu saged mbiyantu dhateng kula supados sakmangke kula saged pinanggih margi anjuk ing wonten ing saklebeting beteng negari Ngastina. Swatama wonten dawuh. Mlaku nang aku weling karo kowe bakal ana sorot obor ingkang tuwuh saka pun Ibu Bathari Wilutama. Ning aku tak weling karo kowe ya Swatama, kowe ora usah dadak gumun, ora usah dadak kepengin weruh apa tenging dadi jalaran wujuding sunar ingkang madhangi lawan lakumu. Kok ngaten? Pancen kudu kaya mengkono. Yen nganti kowe wani noleh sarta nyawang pun ibu nggone paring sunar nggonmu bakal mlaku nang jroning bumi. Tobat, tobat aja takon dosa. Pun ibu wis ora bakal sabiyantu kelawan kowe Swatama. Inggih, ngestakaken dawuh Kanjeng Ibu. Dasar widodari nalika semanten kathah katiasaning Sang Bathari Wilutama sigra amlorotake kasemekan. Satemah sakmangke katingal payudara ingkang murup makantar-kantar. Payudara ingkang murup makantar-kantar. Dasare plentonge anyar. Mila padhange nganti kaya rahina. Payudara ing Sang Bathari Wilutama madhangi lampah ingkang putra Bambang Swatama. Parandening mangke Sang Swatama rumaos bingung sarta gumun dene wonten cahya ingkang madhangi lampahing Sang Swatama. Nalika semanten adreng jroning batin kepengin nyumurupi apa ta sing dadi urup ingkang saged tan prabeda kaya srating Sang Hyang Pratangga Pati. Sigra noleh Sang Swatama anjelih kepati Sang Bathari Wilutama. Tobat, tobat. Aku wis weling karo kowe aja nganti kowe wani noleh. Bareng kowe tak padhangi nganggo daya kekuatan ing payudaraku. Lah kok dadi kowe noleh nyawang karo payudarane ibumu Batobat-tobat. Swatama kowe arep nemoni lelakon apa pusaka Cundamane tak jaluk bali marang Kayiwangan, Ger. Wah, wah. Wah, mati aku. Jebul wong ngampet ki abot. Padange nganti kaya ngono bareng tak sawang ora pangling Kanjeng Ibu lah kok kesemekane didunke. Kaya mecotot-mecotot. Ora bakal tekan semene penggayeng Satama nadan ora dipayungke Kanjeng Ibu. Ora lega yen to ora males ngudi tuwa sedane Kanjeng Rama Begawan Durna. Swatama wonten dawuh Raden. Iki wis tekan pelataran negara Ngastina. Ih, kasinggihan mekaten. Barandene lah kok dadi isih padha melek. Ndak sawang kabeh para prajurit ing jaga ana ing negara Ngastina isih katon padhang-padhang raine. Ketok yen to padha tugur sewengi atas. Sampun ngantos kuwatos Raden. Badhe kula tamani aji sirep wewe wigono entus patus sedaya sami ketilem Raden Kartomarmo. Wah, bagus, bagus Swatama. Patengganing Dian Parikesit nalika semanten wis tilem kepati atmajaning Sang Dewi Utari putraning sawarga Raden Abimanyu samangke sinandingan pusaka Kyai Sarotama anyanding sarening Sang Parikesit kocap lampahing Sang Swatama prapteng patengganing Dian Parikesit. Nadyan aku kudu rambatan aja nganti kawistara dening prajurit Ngastina. Ora pangling. Iki kok ana bayi. Monggo nganggo sang-sangan tulisane ora pangling iki Parikesit. Mbok menawa iki turasing Pandhawa. Sing digolo-golo, sing dideng-deng. Sarta akeh wis padha ngandhakake yen to iki anake si Abimanyu ing bakal ngganti kepraboning Ratu Ngastina ya kuwi Puntadewa. Bayi wingi sore ingkang bakal nyambung sejarahe para Pandhawa. Wah, tekek mudhar. Sigarsa jumangkah Dian Satama. Nalika semanten datan prayitna bilih nyandhing wujuding pusaka jembaring. Eling-eling jemparing pusaka Sang Swatama arsa nyandhak nenggih Sang Parikesit Kyai Sarotama jumepret piyambak kening dadane Sang Swatama dawah gladran kajelih-jelih Sang Parikesit geger madyaning negari Ngastina. Ana apa Werkudara? Ana putuku Parikesit nangis bengok-bengok. Wah, ora ana sing padha weruh mbuh sebabe apa. Nanging pusaka jemparinge Janaka ora eneng papan. Lho, iki getih tetes-tetes iki getih sapa Werkudara? Sawang nadyan peteng ning ketok nek kowe Banowati. Monggo jaring Swatama kowe swijining wanita sing dadal karti sampekaning Kurawa. Nganti Kurawa ludes keles tanpa sisa merga saka cangkemmu sing mesti wadul karo Pandhawa. Ayumu ayu ning ayu pupuran wisa setan. Lho, wetenge kok mlentrung. Wilah dalah meteng to. Meteng kok. Edan. Mula Koko Prabu Duryudana nganti kepi-kepi lan kumacelu. Wah, bareng turu kok. Wah. Wah. Kok iso mblender ngiwa nengen. Sapa sing ora kegut karo wujute Banowati? Ayu nganti kaya ngene, mula Janaka nganti lempoh keser-keser. Ora kuat yen to kudu meper marang mubal babaling kanepson. Lambemu iki sing jalari Kurawa padha tekaning pati. Lambemu sing jalari Kurawa entek gusis tanpa sisa. Kowe wong wadon setan. Mumpung ora ana wong meteng boben. Tak bingkem tak katok-katoke pepinginanku. Mundhae serampung tak suwek cangkemmu ae tekan kuping kowe Banowati. Oh. Nganti kaya singa weruh kidang tandange Sang Kartomarma nalika semanten dipun suwek-suwek nyampinge Sang Banowati. Nadyan nedeng grebini parandene nalika semanten siga ngetok kalawan karusan. Sigra ngetok kalawan karusan. Den Pulasara den Prawasa Dian Banowati nganti sak katok-katoke. Biningkem cangkeme ora iso omong. Pendak rampung wiwit meneh, pendak rampung wiwit meneh. Kaya ora entuk jatining pemarem dupi wis paripurna. Den suwek cangkeme Dewi Banowati. Nalika semanten nguwataken ponang jabang bayi pawestri Sang Banowati mlajar Sang Kartomarma. Oh. Katok sae. Gini ya ming kaya ngono. Dene sadurunge kaya yak-yak. Wah. Wah padha wae. Saka bangeten nggonmu ngampet nganti murcut metu bayine wadon. Wah. Wah. Udar. Remeng-remeng ora katon ana katon wewayangan la idak jebul menungso. Wah. Kartomarmo iki. Kartomarmo nyaketi papan patengganing Banowati. Lajeng Kakang mbok wonten pundi Kakang Mas? Wah, Kakang mbok wonten pundi Kakang Mas? Wah, kurarti. Panjenengan sampun kados mekaten Kakang mbok Banowati wonten Kakang Mas, Kakang mbok. Oh. Suram Tiwangkara kingen lir manguswa kang layon tenya ilang kang memanise wadananira layu kumeku cemrak nyomaratani ing Arjuna wonten paring dawuh. Siji pesti, loro jodo, telu tibaning wahyu kuwi menungsa ora wenang garisake. Ning sing gariske sing kuwasa. Wis, ora usah perlu tok tangisi. Pancen lakune urip Yai Ratu Banowati apan kudu kaya mengkono. Sing perlu mbok gatekake aja kok Yai Ratu Banowati ning putrane kuwi lho. Putrane kuwi lho Janaka. Openana Dimas. Oka Prabu, kula mboten saged kecalan Kakang mbok Banowati. Iya, iya. Lah jeneng ora maido. Geger merga Ngastina klebon maling sing bakal gawe pati ning para Pandhawa nganti geger umer ora karu-karuan. Mongko kowe nembe wae kelangan Wara Sembadra ingkang tanpa kasengaja korining ditabrak dening maling mau pekasan Sembadra kejepit ana ing lawang ya Petro. Heeh, heeh, anu nggih, heeh. Nggih ming mboten diwayangi angel banget niku. Masa Sembadra kejepit lawang terus mati. Lha arep mayangke pripun? Lah iya critake mawon. Setyaki ya gugur. Nggih. Lajeng lare menika badhe dipun menapaken. Lho, bocah iki besok ingkang bakal nyanding kelawan wayahmu si Parikesit. Apa ngono Kresna? Iya. Pancen iki besok ingkang bakal nyanding putuku si Parikesit nggone lenggah dampar keprabone Ngastina. Arjuna, paringana pusaka asma. Badhe kula paringi tetenger Dewi Lesmanawati, Koko Prabu. Ini pihak anu sementen iki dalang-dalang kabeh. Kok Dewi Lesmanawati kok laire kok nembe sakniki. Lah ya wong aku ya ming maca buku kok. Buku napa? Ampun sembrono. Kudu ana alure lho. Lho, ana wae. Aku wani ngene iki ki mergo ana alure. Oh nggih sampun, sampun. Mergo dhewe-dhewe. Sing bener sing pundi? Ora ana bener ana sing salah. Kabeh bener. Oh nggih. Nggih pun. Sampeyan ajeng ngekeki jeneng sapa? Ngekeki jeneng ndasmu. Sapa Werkudara? Kartomarma. Kartomarma? Ya, turasing Kurawa. Sing mlebu patengganing Parikesit. Wah, aku durung iso nglacak. Wis kelangan ninggok ngono Dimas ya. Datan kawuwus lampahing Sang Swatama ingkang rambat-rambat awit tatu tumancep dadane. Mijil rah ingkang dres mila saya suwe saya alon genya lumampah rambatan. Nalika semanten prapteng wonten ing pertapan Grojogan Sewu ya ing Cemara Sewu. Gonjang ganjing langit kelap-lapaton lir kincanging risang mawe gandrung. Setyaka nuwun sewu wong sanesipun menika sedereng peyot kok panjenengan sampun peyot. Aku mendhetake cara simbah-simbah biyen Setyaka. Setyaka kula wonten dawuh penemban. Pendak-pendak aku lenggan ana ing pertapan kene. Dek wingenane wingi lan durung suwe. Aku kok kaya krungu swaraning meriem Kalantaka, mongko swara mau ora mung sepisan. Nanging marambah makaping-kaping nganti sedina kemput ora ana enteke. Mbok coba kowe nilik ana Tegal Kuru, sedhela wae. Bratayuda wis dadi, apa Bratayuda wis kelakon? Nadyan dereng kadhawuhan parandene ingkang putra sampun nakyenaken wa bilih swanten kala wau jebul sanes swantipun mriem pusaka Kalantaka, nanging menika swantenipun gludhug amargi wanci sakmenika wanci rendheng wa. Oh, gludhug. Nggih. Iki wis rendheng to? Inggih sampun. Yen ngono banyune grojogan sing buket-butek kuwi apa merga banjir sing digawa saka dhuwur kono? Merga udan sing ora leren-leren sajake. Ning kok gumunku banyu mau ambune banger bacin, mongko akeh banget batang gajah, batang kuda lan wujuding remukan prabot ingkang kentir ana ing bengawan kae Setyaka. Lah inggih. Wonten aturipun saweneh cantrik ingkang ngatur kabar bilih desa sak nginggil pertapan mriku katraking banjir. Satemah kathah korban jalma menungsa tuwin raja kaya ingkang sami pejah, ugi buron wana ingkang samya kentir ing lepen wau. Sedaya ludes keles mila mboten ana mokal menawi toyanipun grojogan lajeng amis bacin tuwin banger amargi nggih saking korbaning kawula pradesan ingkang sami pejah jalaran katraking banjir bandang wau. Ngono inggih. Ning rak dudu swarane wong perang, dudu bathanging wong sing mati ana ing peperangan. Sanes wa sanes. Osih Setyaka wonten dawuh. Iki kok ana pawongan pating srembong sandangane. Mongko nandhang tatu iki sapa? Kula piyambak mboten mangertos. Monggo latur indangu. Iki sapa? Ana wong sowan ana ing pertapan, mongko kebak tatu. Persasat wis adus getih. Nganti aku ora iso nyawang praupanmu kowe sapa? Nggih, Penemban. Mboten omong mukal menawi paduka mboten mangertos dhateng kula jer kawontenan kula ingkang sampun kados mekaten. Menawi paduka Penemban dangu dhateng kula, kula pun abdi paduka. Kula putranipun Begawan Durna, kula pedanyangan Swatama Penemban. Sapa? Pedanyangan Swatama. Kula pun putranipun sawarga Begawan Durna, kula pun Sata. Lho, oh Satama apa piye? Inggih. Wah, ta. Lah kowe kaya ngopo kena ngopo Satama? Ya kene kok nganti kaya ngene kananmu, hm? Ih, wale-wale menapa Penemban? Estunipun keraya-raya kula sowan wonten pertapan. Wonten ing madyaning pertapan Grojogan Sewu mriki. Mugi andadosna ing kawuningan. Badhe caos anu, caos atur dhateng Paduka Penemban Curiganata. Bilih sejatosipun mugi andadosna ing kawuningan. Bilih sejatosipun Bratayuda Jaya Binangun. Waduh. Setyaka. Setyaka. Karepmu iki piye, hm? Karepmu piye Satama kok mbok antem nganti tekaning pati? Karepmu piye Setyaka? Mongko Satama kuwi nggone matur marang aku durung rampung, lah kok banjur mbok antem iki karepe piye? Nyuwun mapunten, Pak. Estunipun namung jagi dhateng kasugenganipun Wa Penemban. Ngemuti Satama menika nadyan atmajaning pendhita, nanging menika kondhang licik anak pendhita ingkang watakipun hambek candala. Miwah tansah ngginakaken pakarti-pakarti ingkang gilar saking adeging satriya miwah kautaman. Manah kula kuwatos dene Aswatama anggenipun matur mongko sinartan ngacungaken pusaka mboten pangling. Menika pusaka ing tumanjuk wonten ing dadanipun Satama menika saged dipun ginakaken damel sedanipun Wa Penemban. Kuwatos ing manah kula menawi Swatama menika kala wau anggenipun matur namung lelamisan. Mongko ing dipun ajab kasugengan paduka Wa Penemban. Menapa mboten bebayani? Menawi ngantos paduka Wa Penemban menika mboten prayitna, tentu sampun kenging pusakanipun Swatama menika Penemban. Wah, jan. Ning Satama iki mau arep ngatur sewiji-wiji. Inggih, kula ngertos. Ya, ya wis. Yo, yo bener kowe Setyaka. Ora nyono babar pisan jebul kowe bisa njaga marang kasugenganku. Aku lagi kelingan nek Satama kuwi nadyan anak pendhita, nanging bener kandhamu watake licik. Wah, banget elek panuksmaning jajalanat. Bejo kowe tanggap marang kahanan Setyaka. Ning apa ya bakale ngono si Satama? Tekane ana pertapan persasat wis ora iso nglawat, apa isih duwe niat bakal merjaya marang aku? Yo, Setyaka. Perkara iki kowe tak apura, nanging yen ana moga-moganing Begawan Durna, aku bakal matur apa anane. Lan kabeh keluputan momo kudu mbok dodho lan mbok akoni. Mbuh, mengko pidana apa kang bakal tumanduk marang sira Setyaka? Inggih, ngestaken dawuh Paduka Penemban. Yo, wis ayo manjing jroning pertapan Setyaka. Undang kancing langit kelap-lapaton lir kincanging risang mawe gandrung kakang roda. Menawi samangke sampun kelampahan tuwin badhe ambabar jagat enggal. Ah inggih, Pandhawa sampun boyong wonten Ngastina. Samangke mboten ketang namung sekedhap Puntadewa kedah ngraosaken dados nalindra wonten negari Ngastina. Sinambi angentosi dewasanipun turasing Abimanyu inggih menika pun parikesit. Ah, dalah inggih. Jagat sampun katingal tentrem di kasinggihan mekaten. Lajeng kula aturi amacak lelampahan ingkang badhe dhateng Kakang. Menapa? Jumenenganipun parikesit sakmangke kedah mawi bebanten ugi. Lho, sinten di? Mboten sanes kejawi namung kunduripun wonten ing kasuwargan inggih menika Sang Wiyasa ing Saptawarga sesarengan kelawan Nalindra Wirata Sri Baginda Maharaja Prabu Matswapati. Wondene somanipun wiyasa wonten ing kasuwargan kedah kadherekaken wragil Pandhawa kalih. Alah dalah. Nekula Sadewa kasinggihan mekaten Kakang menika ing kedah lampah wonten ing jagat Kakang.